kerjaan ngoceh lah. Ngoceh. Bantuan ya guru ngoceh. Oke, panggil suara apa sih? Iya lah. Ya terus kan ala manut mau mana sapa? Kamu. Ya lihat ini. Mau ngoceh lah. Salah, apa salah? Ngomong masalah. Kan adi Sri. Enggak. Arep enggak adi iki. Oh juga dilaku to sapa godel iki. Sri, kan adi. Enggak lah. Lah terus aku ngomong sapa? Aku selos, aku sarusan, nan. Sri cuma kok mingat Sri. Iku Mas bisa ini tanda nono. Ya kok lah Pak sampeyan tak tambah yang ini. Wis kira sih pakai ini. Di bojo galak pol, ayu ora. Ayune kok semangat. Ngomong apa cakep? Ora kok pakaian iki. Lumayan nesu. Iya ora TikTok ora Instagram isine belahan anu kabeh. Belahan-belahan. Wayah ngene anu iki. Arep cungkring kae sing kemelinting kae. Wah wis kadung nguduk banyu lho arep kopi. Patene lah. Beh, resto ngopi tahun ngarep apa bulan ngarep ngopi gampang. Lho, kacamata pula santang kene ora enek nang ndi yo. Beh, kok go bodyguard iki. Susah. Wis ganteng kok. Beh, caman duwe kok ngendi lho. Sampeyan bos aku kesuwen bos. Lebu sik. Nun. Jabang. Mendomen kok ndi lho yang ngake teko iki. Biasa bos ketemu kanca lapas bos wis sudah ngobrol. Kanca Tahun-tahun. Kanca ra ngasih duit ge opo. Mesti ra dirokok kowe. Ya ora duwe bos. Sampeyan rokok ae bos. Nah, ini rokok iki. Rokok jantan. Rokok anu iki. Rokok dulu. Wis bos ya. Kacamata pula dengan di bumban kok enek ning ndi? Ya ora rokok bos. Pancen iki iso. Pan go paijo bos. Mana iki iso? Paijo belakang samping bos. Biasa Wah, aku. berhenti. One PRT iki kae sing kemelinting. Wis ae bos. Arek Semangat. kayak tips. Kawanas, kacamata. State mati apa akhirnya bodol iki? Ya bos pengen iki elek-elekan. Oh, mendul tak mulo. Oh iya bos. Ah, lihat bos. Sampeyan bosku ya. Mantap bos. Kemudian dewean ya, ngopo kae. Parane lho yo, mumpung karo nganu ngomongin masalah utangnya Sri. Cocok iki, ngomongin lah. Masuk. Wah, alon-alon Pak RT. Biasa, RT Big Bos. Kira-kira Pak RT. Walah, beda standarnya gini iki. Wis buang ae ngopo. Ya orang. Ono Mas ini. Mesti di sini mbok kotor lho. Ora kober si Mbok kotor lho. Kenapa Pak RT? Ini lho, kis data Kang Mistan lagi hari ini, jam ini. Wis nang ki sing ndi to? Ya wonge rada dhuwur. Rambutnya rada ngurung-ngurung ya. Ubah sireng, tas sireng, katok sak ini nak. Orang enggak salah. Iya. Engko tak anu luwe lah. Ya piye? Sampeyan sak danane lho. Eneng wis eneng. Iki dhek butuhe saiki lho. Iya engko tak temoni ae. Tak mulai kok urusane ben di anu karo lek Islam. Oh, iya Mulai jauh. Heeh. Beda kok ngene iki. Piye iki standar sini? Oh, standar. Ganti sing apik. Gampang iso lek entuk jatah kok Kang Mis tak ganti lho. Wis RT. Tahu bertamu kelakuane kaya bajing. Wis tak mesti sik Pak Misan ini. Sri, Ya apa tuh Mas? iki piye Pak Misan apa ini? Ada pemisahan ini. Oh, anak Yuk sampai di rumah sakit aja. Yus, Kita jemput saya. Oh, kena. Kena.
Ini bos. Iya, benar sekali. Ini bos. Omah bos. Enak ora kok iki. Ini bos. Yuk Sri. Yuk. Kula nun. Yuk Sri. Wayai. Oke Mas Wislan, bisa Mas. Weh, jan yuk Sri ali ne lho. Weh, lah ngopo iki kok enek wong anu barang iki? Iki Mas bojoku sakit, iki meriang iki. Wah, tak kira anu patung Liberty. Jekol sih Mas, enek Mas Wislan iki lho. Oh iya. Olah iki terus jenenge Kang Wislan. Wes sajake loro apa lho kok koyo buyutan. Alah iki lho, sakit ambeien. Lah mben kok ndase sing kompres waras apa ora sampe? Zaman saiki sakit ora konsisten. Kaya wonge ya. Wah, nasi ini. Dunanya sepi meneh. Nyantai di sini enak. Wah, iki kok ana desa sepi meneh di Duan Rakyat iki. Peladang iki. Dora patuh bakar rete ya. Di jane kok sepi meneh ya. Bos aku tak minta dikit bos ya. Berapa enak? Bila wong sakit. Berarti ayo, iki wis wayahe. Aduh Mas, iki lho bojoku yo meriang, ora duit blas iki. Lho, lah terus piye iki? Piye Mas iki Mas bojoku Ini meriang iki sesuai perjanjian wae. Perjanjian awal kan anggar ora iso setor. Sing enek tak jabel pokoke. Aduh Mas ojo lah Mas. Aku ora ndek apa-apa ning omah iki. Lah piye tanggung jawab Pak RT barang piye? Telepon ae Pak RT iki. Aduh. Tak telepon Pak RT ini sampean ya, sing kelinti iki. Wih. Oblah, apa to jane jangkrik iki? Sopo jane telepon? Ada telepon masuk. Halo. Nang di sampean Pak RT? Nang omah lah piye iki? Yo ora iki lho ngene Sri kuwi. Lagi wayahe angsuran pertama kok alusane bojone mriyang. Wis sampean rene ae penake. Oh ya wis aku tak OTW engko tak urusane dek. Yo. Weh, masalah juga iki. Sri karo gendoni. Akhiran tagih bulet wae bahaya iki. Masuk dulu, Pak. Wah, Pak RT. Duh, ngopo iki gendoni? Lah iki mriyang jare ambeien kok. Mriyang, ya mau bar ngobrol kae lho ngarepan ngono. Ya apa ya? Wis jangan sik. Ya, Bang. Kanake piye iki Pak RT? Ya ora ngono, jaremu dhek ngomong ke aku dhek duwe kawan jenenge Bruno. Apa dhek segel wae? Ya sesuai perjanjian lek ngono. Ya saya juga ya. Wah, ayo pergi Mas. Bos Mas. Wes, ojo. Terus ku Mas, jimoy. Sing di jenenge Bruno. Suruh Kang. Woi, cek ojo sik, woi. Mas.